Jeriting ati tansah dak krasa ado paran ana ning perantauan iki kuna wis pancen pepestine golek rejeki numpreritaning Gusti. Susah seneng tetep tak lakoni, nadyan ngempet sajroning ati. Ora ana sambat, ora ana pangelung, anane amung semangat kang butuh. Rupa panggoda ana sajedheke netra, yen citra lan sulaya bakal mesti cilaka. Ninggal keluarga mugi bisa urip mulya, sandang pangan papan bisa keturutan, ngerti bisa turah kanggo sangune ngibadah ana ing Mekah lan Madinah. Atut runtut kaya mimi amin tuna, ninen kaken tumekaning pati. Ninggal keluarga mugi bisa urip mulya, sandang pangan papan bisa keturutan, ngerti bisa turah kanggo sangune ngibadah ana ing Mekah lan Madinah. Atut runtut kaya mimi amin tuna, ninen kaken tumekaning pati. Atut runtut kaya mimi amin tuna. Kaweruhana jodho pati lan rejeki wis ana sing ngatur. Aja lali ikhtiar lan syukur, wasiti ngati-ngati eling lan waspada. Rahayu.